Bapak Ibu lan para sedherek ugi para putra sugeng enjang. Sugeng dinten Minggu lan sugeng ngabekti. Ngambali pawartos bilih pangibadah enjang Minggu kaping sekawan migunakaken basa Jawi. Saben Minggu kaping sekawan ginakaken basa Jawi. Saderengipun lumebet ing tata pangibadah Minggu, kula badhe maosaken pawartos pasamuan Minggu sekawan likur Maret kalih ewu sekawan likur. Ingkang sepisan pawartos kamajelisan peradatan ing pasamuan GKJ Sampangan Kradenan ngaturaken panuwun ugi sugeng rawuh dumateng para pasamuan lan tamu ingkang sampun rawuh wonten ing pangibadah enjang wonten ing GKJ Sampangan Kradenan dinten menika. Mbok bilih wonten babab ingkang badhe dipun ngendikaaken saged sesambetan kalian staf administrasi lan ugi saged lumantar peradataning pasamuan sak sampunipun pangibadah wonten ing konsistori. Pengkhotbah ibadah ingkang ngladosi wonten ing pangibadah enjang menika tabuh pitu inje menika Pendeta Triatmojo Nugroho STH Pendeta saking GKJ Kendal inje menika tukar mimbar klase Semarang Barat semanten ugi Ibu Pendeta Novena Krisandayani SAG ngladosi wonten GKJ Semarang Barat tabuh wolu supados ndadosaken pamirsa lan peladosan menika dipunaturaken panuwun. Sidang majelis peradataning pasamuan badhe ngawontenaken sidang pleno dinten Senin 20 Maret 2021 tabuh 18:30 ngantos rampung mapan wonten konsistori ingkang mandhegani Ketua Bidang Setunggal Pendeta Novena Krisandayani SAG ingkang murwakani inggih menika Diaken Yusuf Adi Nugroho. Mbok bilih wonten babab ingkang badhe dipun ngendikaaken dumateng peradataning pasamuan. Pasamuan saged nulis serat katujokaken wonten ing persidangan majelis. Anggitaning majelis kasurun rawuh lan pasamuan kasuwun ndongaaken. Ibadah khusus gerejawi peradataning pasamuan GKJ Sampangan Kradenan badhe ngawontenaken pangibadah secara khusus utawi mirunggan ingkang sepisan inggih menika Kamis Putih tanggal 18 Maret 2021 tabuh 6 sonten utawi 18 ingkang kaping kalih Jumat Agung tanggal 29 Maret 2021 tabuh 7 enjang wonten GKJ Induk Sampangan Kradenan ugi tabuh sekawan utawi 16 sonten wonten gereja Karang Kumpul semanten ugi warna liturgis ungu. Ingkang kaping 3 Sabtu Sunyi tanggal 30 Maret 2021 tabuh 18 wonten gereja Sampangan Kradenan warna liturgis ungu. Ingkang kaping sekawan inggih menika Paskah tanggal 30 Maret 2021 tabuh 7 enjang lan tabuh 16 wonten ing gereja Induk ugi wonten ing gereja Pepantan Karang Kumpul. Sedaya roncening pangibadah ing Minggu Ngajeng supados para pasamuan saged nderek mangibadah wonten ing reroncen pangibadah menika. Sakramen perjamuan anggenipun badhe mahargya sedanipun Gusti Yesus Kristus pradataning pasamuan badhe ngladosi bujana suci wonten ing pangibadah secara mirunggan wonten ing tanggal 29 Maret 2021 tabuh 7 enjang wonten ing gereja Sampangan Kradenan tabuh 18 wonten ing gereja Pepantan Karang Kumpul supados para pasamuan saged nyametaken diri anggenipun badhe nderek bujana suci kanthi nderek pendadaran ing dinten menika ing saklebeting pangibadah.
Kagem para bapak ibu lan para sedherek ingkang sampun kajibah lan sampun kaserat wonten ing tata pangibadah ingkang sampun kula aturaken, saged nyiapaken diri supados peladusan saged lumampah kanthi sae. Calon anggota majelis gereja kangge njangkepi jumlahipun pradataning pasamuan gereja ingkang sampun lereh wonten ing wulan April taun 2021, pradataning pasamuan GKJ Sampangan Kradenan sampun ngaturaken serat penarusan kagem calon pradataning pasamuan gereja periode 2021 dumugi 2027. Nami-nami calon pradoto ingkang sumadyo saged ngayai setunggal saking kelompok sampangan dipuntaros tiga, ingkang sumadyo wonten tiga injih menika Bapak Insinyur Paulus Sukresno M.Pd. kajibah dados pinituo, Bapak Wahyudi Dibyo Wibowo SSMM kajibah dados diaken, Ibu Anis Widyastuti SE dados diaken, ingkang kaping kalih saking kelompok Talang Sari dipuntaros tiga, ingkang sumadyo kalih, ingkang sepisan Bapak Subandoro Hadi dados pinituo, ingkang kaping kalih Bapak Bambang Eka Permadi dados diaken. Ingkang kaping tiga saking pepantan Karangkumpul dipuntaros gangsal, ingkang sumadyo tiga, ingkang sepisan Ibu Trivena Supartini dados pinituo, ingkang kaping kalih Ibu Antonia Mariani SPD dados diaken, ingkang kaping tiga Ibu Yohana Wasi dados diaken. Pradataning pasamuan GKJ Sampangan Kradenan nyuwun palilah dumateng warganing pasamuan mbok bilih wonten panyarwe saged nyerat lan dipun kintunaken dhateng pradataning pasamuan supados ndadosaken pamirsa lan ugi nyuwun panjenenguyunging pandonga. Warta komisi utawi warta kelompok awit minggu ngajeng menika kathah reroncaning acara pangibadah pramila kegiatan kelompok dipun prei dados dipun wontenaken mboten wonten. Warta komisi dinten menika ibadah anak tanggal 21 Maret 2021 tabuh songo enjang saksamunipun pangibadah wonten gedung gereja Sampangan Kradenan wonten kegiatan medical check up saking rumah sakit Panti Wiloso Dr. Cipto. Dumateng para komisi remaja, pemuda, keluarga muda samangke saged gabung wonten ing ibadah ekspresif. Komisi Adiyuswa dinten menika Adiyuswa ngawontenaken pemeriksaan mangke Bapak Ibu saged nderek nyengkuyung lan ingkang badhe periksa kesehatan saged ndaftar wonten petugas ingkang ngladosi. Warta Komisi Diakonia anggenipun ndapuk biaya kagem bencana alam wonten ing dinten Minggu 17 Maret 2021 sampun kakempal ngantos gunggung 2.100.000 lan sampun dipun saluraken lan dipun tampi dening tigang gereja inggih menika GKJ Telogosari, GKJ Meranggen lan ugi GKJ Genuk. Pradhataning pasamuan lan ugi komisi diakonia ngaturaken panuwun ingkang ageng Gusti berkahi lan komisi diakonia tasih ngawontenaken inggih menika ingkang awujud peduli bencana ingkang badhe kaaturaken kagem GKJ Demak. Menika ingkang arupi arta kakempalaken lumantar kotak ingkang sampun kasemektaaken wonten ing ajeng gereja wonten ngajeng kori gereja lan ugi saged transfer lumantar rekening Bank Jateng Gereja Sampangan Kradenan lan ugi arupi barang inggih menika sembako
beras, minyak, telur, mie instan, air mineral, lan sanes-sanesipun. Ugi kabetahan bayi, pempes, minyak kayu putih, minyak telon, lan sanes-sanesipun. Pangempalan menika saged ngantos mangke sonten tanggal 21 Maret 2021. Mekaten supados ndadosaken pamirsa, Bapak Ibu para pasamuan sedaya Gusti berkahi. Pawartos pisungsung, pisungsung mirunggan saking NN 700.000 kangge kabetahan gereja via bank, ingkang kaping kalih NN 300.000 kangge pengadaan tanah gereja via bank. Pradataning pasamuan ngaturaken panuwun sedaya pisungsung ingkang sampun kaparingaken Gusti berkahi kita sedaya. Ngemutaken bilih ingkang gajibah ngedaraken kantong pisungsung dinten menika wonten ing pangibadah enjang menika saking kelompok keradinan supados saged nyamektaaken diri. Mekaten Bapak Ibu lan para sedherek pawartos pasamuan, pawartos sakjangkepipun Bapak Ibu sedaya saged maos wonten ing pawartos pasamuan ingkang sampun dipun share wonten ing grup info GKJ lan ugi wonten warta ingkang sampun kasamektaaken wonten ing ngajeng. Pasamuanipun Gusti ingkang kinasih, sumangga kita lumebet wonten ing tata pangibadah Minggu Palem. Pasamuan katuran jumeneng. Para sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus, minggu menika kita mengeti Minggu Palem. Sumangga kita ngeningaken cipta lan karya. Sumangga kita ngeningaken manah. Cekap. Hosana. Binerkah ana panjenengane kang rawuh ana ing asmane Gusti Allah. Ratuning Israel. Hosana, hosana, hosana. Aja wedi, fruanira ratunira rawuh lenggah ing sanginggiling kuldi. Hosana, hosana, hosana. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, sumangga kita wiwiti lan kita sengger awit kita lumebet ing pangibadah Minggu Palem menika kanthi atetales. Kamirahanipun Gusti Allah panjenenganipun ingkang ngasoraken manah
manjalmo awet seh katresnanipun tumrap para putranipun menika etu ing pitulungan kita. Seh rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus tansah wonten ing panjenengan sedaya. Aturan lenggah. Para sedherek ingkang kinasuh ing Gusti, pitulungan kados menapa ingkang kita antu-antu kababar saking Gusti. Limrahipun pitulungan ingkang ngiramaken lan kadya pahlawan ingkang kaantu-antu. Tiang adreng kababaring pawarta prakawis ingkang agung lan kadya pahlawan wonten ing saklebeting kapitadosan. Prakawis ingkang prasaja asring kalirwakaken kepara kasingkiraken. Dinten menika kita sesarengan sinau saking Gusti Yesus lan kuldi ingkang dados titihanipun. Kita kabereg nilar pangajeng-ajeng ingkang ngiramaken lan sikep pahlawan wonten ing saklebeting kapitadosan. Kita kaatak nyelehaken manah ing kegering kuldi kapitadosan ingkang prasaja. Gusti ngandika kang iku padha mandheka ing sak ngisore astane Gusti Allah kang kuat supaya kowe padha linuhurake ing mangsa kang wis katemtokake sakabehing sumelangmu pasrahno marang panjenengane sebab panjenengane kang ngopeni kowe kabeh kapendhet saking setunggal Petrus gangsal ayat 8 dumugi 7 ayat 6 dumugi 7 asring kalampahan anggen kita nglampahi gesang menika ngumbar sikep gumunggung kamentos ngendelendelaken karusan piyambak lan boten mitadosi pitulunganipun Gusti Allah menika dosa kita pramila semong kita ngakeni dosa
kita wonten ing ngarsanipun Gusti. Semoga kita sami nampeni pawartosih rahmat saking Gusti. Tumrap sedaya tiyang ingkang purun meratobat lan ngudi sikep gesang andhap asor, Gusti Allah maringaken pambudi kados ingkang sinerat ing wulan bebasan bab 21 ayat 1. Andap asor lan pangabekti marang Sang Yehuwah iku diganjar kasugihan, kaluhuran lan urip. Mekaten pawartosih rahmat saking Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti. Pasamuan katuran jatwat asto ngucap tentrem rahayu.
Pasamuan ingkang dipuntresnani Gusti, sumangga saderengipun kita sami nampeni sabdanipun Gusti. Kita nyuwun pitulungan Sang Roh Suci, kita ndedonga kula dherekaken. Sumangga kita ndedonga. Gusti Allah Pangeran, Gusti ingkang pinarak wonten ing kratoning swarga ingkang maha mulya saha langgeng. Ngaturaken pamatur nuwun dhumateng Gusti awit panuntuning asta pitulungan paduka sesarengan berayat ageng kawula pasamuan paduka wonten ing GKC Sampangan Kradenan. Kawula kepareng sami tinunggil memuji saha ngluhuraken asma Tuhan. Mekaten ugi duh Rama, anggen kawula sami makempal menika saestu ndadosaken kabingahan kegiatan tumrap jiwa raga kawula. Mligi kawula sami sowan menika ugi badhe nyuwun panuntuning Sang Roh Suci. Awit kawula sami badhe ngraosaken, badhe maos lan mangertos menapa ingkang dados dawuhipun Gusti wonten ing winedhar sabda ingkang Gusti keparengaken badhe sesarengan kawula tampeni. Mugi Sang Roh Suci paduka ingkang nyagetaken kawula saestu mangertos lan saged nindakaken wonten ing gesang kawula padintenan. Mekaten ugi duh Rama, abdi paduka menika ingkang paduka piji, paduka kawula ngrumaosi bilih kawula kathah kalepatan lan dosa. Mila paduka keparengan jebati kawula, paduka sampun miji kawula, mugi paduka ingkang nyagetaken kawula ngelantaraken berkah sabda pangandika paduka. Roh Suci ingkang bikak nalar bebudhen kawula, Roh Suci ingkang jebati tutuk kawula, supados menapa ingkang medal saestu namung nyondongi saking dawuh paduka. Kawula sami sumadyo badhe mirengaken sabda pangandika Tuhan. Wonten ing asma dalem Sang Kristus Gusti kawula ndedonga. Amin. Ingkang sami ngasta kitab suci kaaturan bikak saking Yohanan bab 12 ingkang dados pamaosing Injil ing dinten menika. Yohanan tapi Yohanes bab 12 ayat 12 dumugi 16. Ingkang mengkaten suraosipun badhe kula waosaken. Esuke bareng wong akeh kang padha teka mahargya riyaya krungu warta menawa Gusti Yesus isih ana ing dalan arep tindak menyang Yerusalem. Wong-wong iku banjur padha njupuki papahe wit palem tumuli metu padha metokake panjenengane kanthi sorak-sorak. Hosana! Bener kahono panjenenganipun ingkang rawuh atas asmanipun Pangeran Ratunipun Israel. Gusti Yesus banjur manggih kuldi isih belo, tumuli dititi nocoki kang tulisane mangkene. Heh putri Sion, sira aja wedi. Lah, tontonen ratu nira rawuh nitih beloning kuldi.
Para sakabate Gusti Yesus ing wiwitan ora nyandak marang prakara iku. Nanging sakwise Gusti Yesus kaluhurake lagi padha kelingan. Yen nats iku kagem panjenengane lan menawa bab iku wis katindakake uga kagem panjenengane. Ana dene wong akeh kang nderekake panjenengane nalika nimbali Lazarus metu saka ing kubur lan nangekake saka ing antarane wong mati padha nekseni ing bab panjenengane. Mulane panjenengane dipethuk dening wong akeh iku merga padha krungu warta menawa panjenengane kang nindakake mujizat iku. Para wong warisi banjur padha saput capan. Kowe wis padha weruh dhewe yen kowe padha ora oleh nggawe babar pisan. Tontonen wong sak jagat kabeh padha ngetut buri dhewe. Pasamuan ingkang kinasih mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus ingkang rahayu inggih menika tiyang ingkang sami mirengaken sabdanipun Gusti saha ingkang gatosaken tuwi nindakaken sabdanipun Gusti kanthi setya ing gesang padintenan. Hosiana. Dados kanthi prasaja menika ingkang dados jejer kita wonten ing enjang menika pancen niki wau anggen kula maos kula terasaken boten namung dumugi ayat 16 nanging dumugi ayat 19 awit menika wonten sesambetanipun supados kita langkung mangertos. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih sugeng enjang sugeng pinanggih sawetawis wekdal menika nembe saged sowan matur nuwun kedhateng pasamuan saha pasamuan GKJ Sampangan Kradenan minangka tukar mimbar klasis kepareng kawula sowan ibadah sesarengan kepara saged pepanggihan nglantaraken sabdanipun Gusti. Mugi sih rahmati Gusti Yesus tansah amberkahi panjenengan lan kula. Bapak Ibu ingkang kinasih, niki sami siam mboten? Sabar nggih. Magribe jek suwe kok. Nggih. Sinaosa kolak kalih mendhuwane pun ngawe-awe ning sabar nggih. Sakniki kita nedha sesarengan sabdanipun Gusti rumiyin. Nggih. Niki wonten ingkang bungah napa wonten ingkang susah niki? Campur aduk, kenging menopo Bapak Ibu kok campur aduk. Pun tenang mawon sinaosa wingi rebo niku sampun diumumke kalian KPU sinaosa menopo ingkang dipun pilih mboten dados ning amun dados kuciwa nggih. Nah, awet nggih pancen kados mekaten ingkang kedah dipun lampahi sesarengan. Nah, lan omong-omong, omon-omon babakan pilpres ingkang sampun kelampahan wonten kathah pakar ahli wonten ing podcast wonten ing tayangan YouTube lan wonten ing napa mawon media cetak ugi ngendikaaken bilih efek dari salah satu kemenangan paslon menika awit wonten pengaruhipun saking Bapak Jokowi ngendikanipun kados mekaten. Bila kita raosaken, bila kita tingali pengaruhe apa to? Kenging menapa kok Pak
presiden ingkang kita tresnani menika nggadahi pengaruh ingkang ageng. Keporo kata pimpinan negara menika ugi ingkang hormat kalian piyambakipun. Bila kita tingali Bapak Ibu, nggih nek presiden kok ya leyang agem-ageman kok ya biasa-biasa wae. Nggih to. Keparo anggenipun tindakan panjenengan mirsani wonten televisi niku nggih, namung agemanipun petak. Celononipun menika cemeng lajeng sepatu ket, ngaten niku sepatu kete nggih damelan dalam negeri. Ning kenging napa? Tiyang ingkang ketingal karaos prasaja menika malah dipun agung-ageng, keporo malah dipun tresnani dening tiyang kathah. Inggih menika karana anggenipun nyambut damel peladosan kangge masyarakat ingkang kanthi saestu. Wonten malah ingkang ngendikaken Bapak Ibu, nggih, mestinipun boten wonten ingkang sae sedaya. Kepara wonten ingkang nilainipun menika nggih jelek dan lain sebagainya. Nanging bab prasaja menika saestu pancen sak menika angel dipun tingali wonten gesang padintenan. Wonten ing Republik Konoha. Niki kula matur wonten ing Republik Konoha. Menika tiyang sami berlomba-lomba kados pundi supados saged kaanggep mulya lumantar sarana ingkang pun ginakaken. Tundhonipun, dosa sami lomba-lomba nek tumbas ageman menika nek boten teng mall, wah aku ramatuk. Sepeda motor nek mboten sing model sakniki, was. Ora jodoh, napa malah cah nem-neman. Ngertos koncone nganggo NMAX, dhewe tumbas memek. Lexi lan sak piturutipun. Supados ketingal, wah, ketingal apik, ora ketam mengket yang sepuhe mumet mikir cicilan. Menika gak wontenan. Ingkang asing kita tingali. Wonten malih menika teng Republik Konoha, Bapak Ibu ya. Mboten teng Semarang, mboten teng Sambangan. Niki teng Republik Konoha. Wonten ing salebeting pasamuan ugi mekaten. Sak brayat cacahe papat. Bapak ibu anake loro. Nggih to? Kabeh do duwe sepeda motor. Keporo ana sing duwe mobil. Nggone tindak gereja kabeh do nggawa motor, parkirane kebak, giliran parkirane gereja kebak ngalahke. Ki sapa to do nggawa motor? Lali nek piyambake ya wong papat nggawa motor dhewe. Napa malih niki teng Republik Konoha, mboten-mboten teng mriki, mboten teng Kendal, teng Konoha menika. Saben enjang menika sampun kebak tiyang badhe nyambut damel. Dalemipun menika sak kampung, sak RT kepara. Papan panggenan sing dinggih nyambut damel nggih sami. Padahal tangga apik, padha kakunge. Nggih meksa. Numpak sepeda motor dhewe-dhewe. Wah, aku ora level bonceng motor kuwi. Menika ingkang kelampahan. Asring kita tingali wonten ing gesang padintenan. Menapa ingkang dipun tingali menika sae ngedhap-ngedhu api? Menika ndadosaken setunggal penilaian bilih tiyang menika saged dihormati bilih keraos ketingal mulya. Sakjane nek wong papat iso numpak sepeda motor loro, bapak ibu boncengan, anak-anak boncengan, ora iso. Jole. Motor ditukokke yo dienggo.
Wangku nek ora dinggo malah maneman rusak ben ketok apik. Mengke nek bareng-bareng, lha to Pak, kok telat Pak? Lha niki mergone kula niku bareng-bareng dadine telat. Niku soal sakne. Pasamuwane kangge nasih ing Gusti Yesus Kristus. Lajeng kados pundi sejatosipun wonten ing gesang kita? Menapa malih kita mengeti Minggu Palmarum? Minggu anggenipun Gusti nampi kamulyan melebet wonten ing kita suci Yerusalem. Nanging wonten teges makna ingkang beda kalian sinten ingkang melebet wonten ing kita Yerusalem supados kaanggep mulia. Kenging menapa niki wau kula wau maos ngantos dumugi ayat 19. Bile Bapak Ibu gatosaken wonten ing ayat 19 ngendikaaken para wong Farisi banjur padha sapocapan. Kowe wis padha weruh dhewe yen kowe padha ora oleh gawe babar pisan. Tonton. Wong sak jagat kabeh padha ngetut buri dhewe. Tiang Farisi ingkang kathah menika mangertos sinten Gusti Yesus. Mangertos menapa ingkang dipun tindakaken. Kepara mangertos bilih Gusti menika dening tiang Yahudi kasebat Mesias, Sang Mesih. Sinaosa Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih. Sang Mesih nalika rawuh Gusti Yesus nalika wonten ing satengahing pasamuan Yahudi kaanggep sacara politis ingkang badhe ngluwaraken bangsa Yahudi memerdekakan bangsa Yahudi saking penjajahan bangsa Romawi. Mila menika dados kemiren tiang Farisi sami meri sing sewaunipun menika ingkang dipun anggap sae mursid mulya menika namung tataran tiang Yahudi, tiang Farisi. Lah sakniki enten Gusti Yesus sing anake tukang kayu saka kutha sing cilik ning iso damel mujizat. Kepara saderengipun mlebet ing kita Yerusalem nembe mawon nangek kelasarus sing wis mati. Menika dados gelisah. Dados bibit anggenipun lajeng mengsai Gusti Yesus lan para pendherekipun. Tiyang kata sami supe bila sejatosipun rawuhipun Gusti menika badhe babar katresnan lumantar kasangsaran sedo sinalip saha wungu saking antawisipun tiyang pejah. Dados Sang Mesih ingkang kedah dipun tindakaken menika wonten ing pengorbanan ngasoraken diri kangge tiyang kata. Nah, bab ngasoraken diri menika ingkang dadi abot tumrap tiyang Farisi. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih. Kenging menapa Gusti kok nitih kuldi? Napa mboten saged, Pak? Nitih kewan sanesipun. Misalipun turangga Pajero, dari ngeten nggih Pajero nggih. Napa? Nite pedet napa-napa ngeten. Kok ya dadak kuldi. Menika wonten tegese Bapak Ibu. Gusti ingkang Maha Agung, Maha Mulya nanging boten ngerti ngalaken. Gesangipun menika supados saged katampi dening para masyarakat. Menika lajeng ngasoraken diri. Sinaosa Gusti Maha Kagungan sedayanipun.
nggih saged kemawon piyambakipun nitih menapa ingkang pun kersakaken mabur mawon nggih saged wong Gusti Allah kok. Nanging boten pun tindakaken supados netepi dawuhipun Sang Rama menika kanthi trep-trepan cacaan ingkang leres ingkang namung dawuhipun Sang Rama. Sehingga menapa ingkang pun tindakaken inggih namung dados kamulyanipun Sang Rama ingkang ngutus Gusti Yesus. Menapa ingkang pun tindakaken wonten gesangipun Gusti peladosan sinaoso kedah sedo sinalip menika saestu babar katresnan supados kamulyanipun Gusti Allah Sang Rama ingkang pinarak wonten ing swarga menika saged kamulyaken dening tiyang kathah. Dados boten kangge dirinipun piyambak. Lah menika ingkang ateges prasaja. Pitados kanthi prasaja ateges menapa ingkang kita tindakaken wonten gesang padintenan menika inggih namung kagem kaluhuranipun Gusti. Bilih kita binerkahan wonten ing harta benda kekayaan yo kita saged iling. Bilih menapa ingkang kita gadahi menika kagem kaluhuranipun Gusti. Mboten namung kagem diri kita piyambak. Lah mbok mas-masipun kathah gemane kathah teng krimping ngaten menika, ah nek mati nggih mboten dibeto. Wah meneh man to. Wong dinggo sing urip didol nggih tumbas beras nggih pajeng kok dinggoke sing mati. Mbok mobile menika kathah ping 5 nek sedo nggih mboten dipun beto lagi ini mengke duduke makam jeng pundi terus. Lazarus ingkang pun tresnani mawon menika nggih anggenipun nangekaken nggih namung Lazarus nggih mung napa ingkang dipun agem ingkang nempel wonten ing badanipun. Mekaten ugi angin gesang kita ingkang badhe kita beto salajengipun menika nggih napa ingkang wonten ing gesang kita ingkang nempel wonten ing gesang kita boten namun agem nanging ngerasuk kapitadosan kanthi leres. Mila Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, sumangga menika wigati sanget wonten gesang kita. Awit saestu sepisan malih menika gesang prasaja menika sampun sawetawis angel dipun padosi. Anak kula TK. Kula sakniki kan angger enjang menika nggih ngeterke sekolah metuk sekolah. Menarik Bapak Ibu. Anak-anak TK niku nggih sakniki nggih ora gelem do dianggep kalah. Nek gegojekan kali kanca-kancane niku apik. Nalika kula metuk niko enten gegojekane ngeten niki. Anak kula kalih kancane. Eh. Rencange niku ngomong. Eh, ngerti ora? Apa? Ya ora, kan biasa nggih kendal nggih. Ya ora. Bapakku hebat lho. Lah kok iso? Lah iya, dia bisa melukis pelangi di angkasa. Tibae naminipun agung, pelukismu agung gitu. Terus wah iso nglukis. Anak kula niku mboten gelem kalah. Saestu niku. Ngerti ra kowe? Padahal niku 6 tahun. Apa bapakku ya bapakku ki ya hebat. Lah kok iso? Ngerti ndak? Sing kenapa? Air laut itu rasanya asin. Karena bapakku yang ngasih garam. Lah kok bisa? Iya, bapakku kan pendeta sebagai garam dan terang dunia katanya. Sepokoke pinter. Mau kalah. Meniko saking wiwitane kula nggih dadi guyu. Menapa malih sakniki, Bapak Ibu?
wonten ing tatanan paling ngandhap napa tatanan ing inggil, wonten ing peladosan pelayanan sekolah menapa kemawon menika sami kawontenan bilih kita menika mboten dipun gatosaken sanget, bilih kita menika mboten mangertos saestu menapa ingkang dados tugas tanggal jawabipun kita minangka tiyang pitados inggih menika ngawontenaken pitados kanthi prasaja ingkang ancasipun inggih namung kagem kaluhuranipun Gusti. Kita badhe kangelan menapa dene kita badhe awrat anggenipun gesang. Nanging bilih menika dados ancas tujuan kita anggenipun manembah ing Gusti, sedaya kanthi prasaja kagem kaluhuranipun Gusti, nalika enten sederek ingkang keserakatan kita sampun saged nggadahi landheping rasa ngangge mitulungi ingkang wonten ingkang kasisahan boten sah dipun oyak-oyak, ayo do dibantu, ayo ditulungi, nanging kita sampun nggadahi landheping raos batos ingkang saged mitulungi. Bileh ngonten ingkang ketungkul kasedihan, enggal-enggal kita saged nyelak miyakaken sedaya kasisahanipun. Semoga kita netepi dawuhipun Gusti, nindakaken wonten ing padintenan kanthi temen, kanthi saestu, lan dadosaken kaluhuranipun Gusti. Amin. Kita lumebet wonten ing wekdal ning sekedhap. Wekdal ning cekap kalajengaken pisungsung pepujian saking Adi Yuswa. Papanan wekdal kaaturaken semoga.
Nggih, tibake wonten pangibadah menika dipun tenggane Pak Pendeta to. Mula kok dredheke kula mboten ilang-ilang nggih. Lah mboten ketingal e. Wah, wonten mriku. Nggih, matur nuwun. Monggo. Bapak Ibu sok para putra sedaya, semoga sami jumeneng. Kita badhe ngenggalaken kapitadosan kita serono ngucapaken sesarengan pangaken pitados rasuli. Semoga kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang anting Gusti kawula, ingkang kabobotaken dening Roh Suci, miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jemenipun Pontius Pilatus, kasalib nglampahi sedo, lajeng kasareaken tumedhak dhateng ing telen palimengan. Ing tigang dinten pun wung malih saking antawisipun tiang pejah, lajeng sumengko dhateng ing swarga, pinarak won ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang kang gesang kalian kang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wonten pun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta wratin, inggih patunggalan pun para suci. Menapa dene pangapuntene dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Kaaturan lenggah malih. Semoga kita sowan marang wonten ing pandonga syukur lan syafaat. Kula dherekaken semoga kita tetunggal. Ngaturaken pamuji saha panuwun syukur dhateng Duh Rama. Katitik wonten ing pangibadah menika kawula ngraosaken bingah lumunturing berkah sabda pangandika Tuhan sampun saged kababar. Mugi menika ndadosaken kekiyatan, mugi menika nyagetaken kawula ngelampai pakesangan wonten ing saben dintenipun sesarengan kalian berayat pasamuan menopot dini wonten ing sakiwa tengen kawula. Romo kasuwargan kebareng ugi wonten ing salebeting kawula ngaturaken pamatur nuwun menika kawula badhe ngunjukaken pandonga syafaat. Kawula ndedonga kangge kawontenan ingkang nembe dipun raosaken wonten ing bumi alam Indonesia menika. Wontenipun gempa, banjir, longsor, erupsi gunung, menapa dene kawontenan-kawontenan ingkang sanesipun ingkang njalari sisah wonten ing salebeting gesang. Gusti keparenga paring pitulungan tumrap kawula ingkang nembe ngraosaken nandhang kasisahan menika. Mugi Gusti ugi nyagetaken kawula dados talanging berkah mbiyantu sederek-sederek kawula ingkang nembe nandhang kasisahan menika. Matur nuwun. Proses pemilu 2024 saged kelampahan. Salajengipun ngantos dumugi titiwancinipun dipun tetepaken sedaya pirangkat
menopo dini ingkang pun betahaken lan situasi mugi tansah wonten ing swasana aman, swasana tentrem, swasana rahayu ingkang dadosaken kawula sami ngraosaken kabingahan sesarengan sinaosa pilihan kawula mboten dados menapa dene sinaosa pilihan kawula menika dados Rama mboten supe kawula ugi ndongaaken pasamuan paduka wonten ing GKJ Sampangan Kratenan ingkang nembe ngraosaken sakit kawula pitados sekedhik mboko sekedhik paduka paring pitulungan lan nyarasaken ingkang sampun yuswa sepuh ugi Gusti tansah paring pitulungan kados dene kawula ndedonga kangge Ibu Samijan, Ibu Budi Hartoyo, Bapak Tukimin, Bapak Andreas Sukinowati, anak Adia Putri Ibu Valentina, Ibu Cornelis Arnold, Bapak Sonarno, Bapak ST Dwi Martanto, Saudara Rizky Putranto, Bapak Johan Suprianto, Ibu Sri Ati Musa, Ibu Rasid, Ibu Rukeni, Ibu Kasio, Bapak Lasono, Bapak Ibu Sarim, Bapak Ibu Suyahman, Bapak Ibu Hartawan, Bapak Ibu Suwarno Widiatmoko. Menopo ingkang dados kawontenanipun Duh Gusti, kawula pitados paduka pirsa, paduka paring pitulungan. Mekaten ugi mbok bilih wonten pasamuan paduka ingkang sak menika nderek ngibadah ananging ngraosaken boten sekeca wonten ing badanipun keparenga paduka babar kesarasan. Paduka jebati mbucal sakit penyakitipun. Kawula ugi ndedonga kagem pradataning pasamuan ingkang gayuh lan nggadahi jejibahan peladosan sesarengan para tim panitia komisi ingkang wonten ing GKJ Sampangan Kratenan menika. Paduka keparenga tansah amberkahi tiang sepuh kawula Bapak Pendeta Emeritus Bambang Santoso dalah brayatipun. Ibu Pendeta Novena dalah brayatipun. Para penatua ugi diaken saha brayatipun. Supadosa saged nyengkuyung menapa ingkang pun tindakaken peladosan. Supados kaluhuran asma paduka saged kababar, berkah paduka saged karasaken wonten ing sak tengahing pasamuan paduka. Mengkaten ugi anggenipun pasamuan paduka ngraosaken pitulungan lan pangrimating kapitadosan ndadosaken sansaya caket raket lan celak kalian Gusti mboten nilar paduka lan iman kapitadosan punika tuwuh ngrembaka. Mekaten ugi kawula ndedonga pasamuan-pasamuan paduka ugi wonten ing pangibadah menika ingkang kepareng ladosi paduka. Kados dene singer, organis, multimedia, lektor, menapa dene pirantos-pirantos sanesipun koster, pegawai kantor gereja, sedaya menapa ingkang dipun tindakaken dening pasamuan
Anginipun lelados mering Gusti mugi patuko ingkang tansah nyagetaken mitulungi lan paring berkah tansah lumuber wonten ing gesang gesangipun. Romo, menika ugi kawula badhe ndongaaken program pengadaan tanah gereja induk. Mugi paduka ngeparengaken sedaya saged kelampahan kados dene kersa paduka. Menika atur kawula dhumateng Gusti wonten ing pandonga syukur lan syafaat. Kawula ngrumaosi anggen kawula ndedonga temtunipun kathah klenta-klentunipun boten jangkep kepara boten sampurno. Mila pandonga menika kawula unjakaken wonten ing asta pitulungan paduka supados kasampurnanipun menika paduka ingkang nyampurnakaken kersa paduka ingkang kelampahan wonten ing salebeting pandonga kawula. Wonten ing asmanipun Sang Kristus Gusti pandonga menika kawula unjukaken. Amin. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, saderengipun kita ngaturaken pisungsung pangatak caos pisungsung kapendet saking Lukas 21 ayat 3 dumugi sekawan. Aku pitutur marang kowe, satemene kang dipisungsungake rondo miskin iku luweh akeh katimbang wong kabeh iku. Amarga wong-wong kabeh iku ngaturake pisungsung saka kasugihane, nanging rondo iki ngaturake saka ing kamiskinane. Malah nyaosake sakabehing darbeke kanggo urip. Monggo kita sami ngrepakaken KPJ 154 padha setunggal. Oh,
Pasamuan Kapuran Jumeneng. Kawula ingkang wonten ing kraton swarga, Allah ingkang kawula puji lan mulyakaken wonten ing asmanipun Gusti Yesus. Kawula sesarengan munjukaken puji syukur awet berkah paduka ingkang tansah kawula tampi lan raosaken wonten ing gesang kawula sedaya. Ing satengahing pangibadah punika, kawula sesarengan sampun ngaturaken pisungsung pinangka tondo pengucap syukur dumateng paduka. Mugi paduka kerja nampi nucakaken kan berkahi satemah saged kaginakaken miturut kersa paduka. Dumateng pradhatoning pasamuan ingkang sampun paduka piji nyimpen lan meranata pisungsung punika, mugi tansah paduka paringi kawicaksanaan lan ajrih asih dumateng paduka. Kawula ngrumaosi anggenipun ngaturaken pisungsung mbok bilih wonten dosa lan kalepatan, mugi paduka kersa paring pangapunten. Punika donga caos syukur kawula duh Gusti ingkang kawula aturaken dumateng Gusti Yesus Kristus ingkang sampun paring piwucal donga rama kawula. Duh rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh. Karso paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi keparingan rejeki kawula sacekapipun ing dinten punika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda. Nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Pasamuan katuran lenggah. Pasamuan ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus, sumangga kita sami-sami to nyawisaken manah kita. Kita sesarengan badhe lumebet wonten ing pendadaran Bujono. Pratelan Sakramen Bujono ingkang mekaten. Pasamuan ingkang kinasih
Kados ingkang sampun kawartosaken teng pasamuan benjang wonten ing ibadah Jumat Adi badhe kaladosaken sakramen bujono. Sakramen bujono menika sarana kangge ngrimati kapitadosan ingkang kelampahanipun kadhasaraken wonten ing dawuhipun Gusti Yesus Kristus. Ndungkap Gusti Yesus kasalib. Panjenenganipun mundhut roti, sasampunipun saos syukur lajeng nyuwil-nyuwil roti wau, saha maringaken roti menika dhateng para sakabat tuwin ngendika. Padha tampanana panganan iki badanku. Sasampunipun menika panjenenganipun mundhut tuwung saos syukur lajeng maringaken tuwung wau dhateng para sakabatipun. Pangandikanipun padha ngombea kabeh saka ing tuwung iki sebab iki getihku getih ing prajanjian kang kawutahake kanggo wong akeh murih apuraning dosa. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti lan resnani Gusti, sakramen bujono ngemotaken tiang-tiang pitados dateng setunggal penyalipan sedo dalah wungunipun Sang Kristus. Kaping kalih kalenggahanipun tiang pitados minangka warganing brayatipun Allah tuwin ingkang kaping tiga kasampurnaning kawilujengan ingkang kaprasetyaaken dening Allah. Menggah ingkang sami dipun paringaken nderek wonten ing sakramen bujono inggih menika saben tiyang ingkang kabaptis kalebet anak-anak ingkang kacawisaken kalawan titi dening pasamuan kangge nambut rahmatipun Allah ingkang katandukaken kangge sawetahing brayat. Awit anak-anak ugi nggadahi papan wonten ing prajanjianing kawilujengan. Lan saderengipun benjang Jumat Adi kita sami nampeni sakramen bujono. Sumangga pasamuan kaaturan sepisan malih dadar dirinipun pribadi kanthi miterang kados mekaten. Menapa kita ngakeni bilih kita dumunung ing kawontenan ingkang mboten wilujeng. Ananging awit saking sih rahmating Gusti Allah kita kawilujengaken lumantar pangurbanipun Gusti Yesus Kristus. Menapa kita sagah kalayan temen-temen nglampahi gesang enggal ing saklebeting pangrehipun Roh Suci. Lan menapa kita sagah nglampahi gesang kanthi sawetahing panuwun syukur ing saklebeting patunggilan minangka brayatipun Gusti Allah. Kados pundi jawab miterang panjenengan sedaya bilih pasamuan ingkang samekta nderek bujana kaaturan jumeneng. Sumangga kita ndedonga. Duh nyawaku saoso puji marang Pangeran Yehuwah. Isining batinku kabeh memuji marang asmane kang suci. Duh nyawaku saoso puji marang Pangeran Yehuwah. Lan aja lali marang saking kasainane.
Panjenengane kang ngapura sake kaluputanmu lan malu ya ake sake lelarahmu. Kang ngentas uripmu saka ing kubur lan makutani kowe kalawan kadarman lan kawelasan. Kang mareki kekarepanmu kalawan apa kang becik. Temah kowe kaenemake maneh kaya manuk Garuda. Pangeran Yewa iku ambek melasan lan ambek asih gedhe sabare lan luber sesusetyane. Ora tansah ndedukani anggone duka, ora ing saklawase kang katandukake marang kita ora timbang karo dosa kita. Anggone paring piwales marang kita ora ing sak abote kaluputan kita. Nanging sepiro dhuwure langit ngungkuli bumi, ya semono gedene sekadarmane tumrap para kang ngabekti marang panjenengane. Sepiro dhewe wetan saka ing kulon, ya semono anggone nebihake panerak kita saka ing kita. Kaya dene bapa anggone duwe piwelas marang anak-anake. Ya kaya mangkono Yehuwa anggone paring piwelas marang para wong kang ngabekti marang panjenengane. Mula saka iku aku tansah nyeritakake kamulyaning pangeran ing sak mengko tumeka ing sak lawas-lawase. Amin. Sumangga kita ngarepaken kidung pangutusan. Samuan tansah dadosa saksinipun Gusti Yesus, Ratu ingkang prasaja. Hosana, hosana, hosana. Raosna pitulunganipun Gusti kanthi kapitadosan ingkang prasaja. Hosana, hosana, hosana. Kasaha pamawas panjenengan lan kaasuh manah panjenengan satemah landhep ngraosaken pitulunganipun Gusti sinaosa namung prasaja. Hosana, hosana, hosana. Sami undur saking papan pangibadah menika lan nampenana berkahipun Gusti. Pangeran Yehuwa maringi berkah dateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yehuwa nyunaraken cahyaning medananipun dateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Yehuwa nunggulaken medananipun dateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin. Oh,